kuwi. Heeh. Ono tempe tempe bengok lase ireng ngono. Nah. Heeh, tempene bengok iki ireng. Heeh, ireng ning ora gosong. Ora. Ora. Terus nganil ya lho ono putih-putih kae. Kuwi tempe jenenge tempe bengok. Oh. Atau tempe semene iki santene sepira? Wong tua, nek ora wong tuwa wis tak jungkeke. Nek ora santene. Santene kae nek tuwa ya wis kecut. Nggon aku ora dodol tempe, Mbak. Wo, kelas mempeng aku. Aku nek aku dodol tempe nek kowe tuku terus. Ya ora. Lah iki lho sing jarike kaya tempe bengok iki lho. Lah ngapa? Lah yo kaya tempe bengok aku. Kok iso? Lah yo kuwi bunder-bunder. Nek ora ya aku tetep cilik. Wah, tetep cilik. Cilik apa? Heeh, ora, Den. Tak delok nek cilik iki sepi. Kok yo nri. Sabar to, ah. Seorang ketake ngono kuwi gak bandem. Alake ora sebuah. Ngapa yo watake wong iki dhewe-dhewe kok dipadakke. Oh, sampean iki yo nek karo aku sia-sia ngono kuwi. Salahe urung sida apa-apa kok iringane wis mentok-mentok, gundul-gundul. Lah iki mau ora kok. Iki mau kan aku yo apik, toh? Tetep wae galak karo aku sampean. Salahe kok yo aku tergantung mungsuhnya. Jajal nek aku karo Mbak Mika. Tetep halus ya Mbak Mika ya. Eh Mbak, aku ki harus sampean ki yo wis halus. Sampean, aku halus lho harus sampean. Ya halus iso ora ayo baleni kecak iki halus. Ndak wegah. Lah piye? Lah wis lali kok. Iya Mas, iya. Mbeng iki awake dhewe tinimbalan sowan ana ing laladan Yoki Dengkeng Wukir Sari Mogiri. Heeh.
Padukuhan Dengkeng, Kelurahan Bukir Sari, Imogiri, Bantul. Oh iya, mulane kuwi. Alhamdulillah. Bengi iki kanthi kahanan sing remenake. Iya. Wah, jan kabeh kanca-kanca kompak. Kompak karang kuat lemacang. Ha iya. Pokoke sanggre lawe enak. Wah, enak tenan mau wah jan. Enak tenan wis kanca, wis pokoke favorite kanca-kanca. Iya. Angger ana rambak kulit sapi, ha wis. Ngono kuwi Mas Moko langsung, wah, wut-wut nggon aku. Ha iya. Sekarang senengane dhewe-dhewe. Heeh, mulane kuwi. Iya. Alhamdulillah. Iya. Bengi iki kanthi acara apa, Mas? Iki acarane merti dusun empat padukuhan. Empat padukuhan iki ning antarane ya kuwi sepisan ana Dengkeng. Heeh. Terus Karang Talun. Karang Talun, Karang Dewa kono. Utu. Karang Talun kuwi ora mung Karang Dewa tok. Kene iki ana Karang Talun. Ngono. Iya. Terus pedukuhan Jatirejo. Heeh. Sing keri dhewe pedukuhan Karangasem. Lambeng iki sing kajibah sing dadi tuan rumah merti dusun taun iki ana ing mapan ana ing padukuhan Dengkeng. Heeh, jatahe pedukuhan Dengkeng. Bayo. Heeh. Alhamdulillah. Heeh. Kosek, Mak. Janjane merti dusun ki sing kepiye? Ya kuwi naluri. Naluri? Iya. Naluri utawa adat istiadat sing wis turun temurun dilakoni saka para nenek moyang leluhur jaman dhisik. Ha iya. Ha iya mulane kuwi. Sing ora iso ilang selawase urip. Ya mung nderek njurung pamuji muga-muga kanthi anane merti dusun iki. Sri Semana Bumi sing mapan ana ing bumi kene tansah semulur anggone ngayomi warga ning tlatah kene. Iya. Sartane Gusti Allah gampangke kabeh urusan. Iya. Kabeh kebutuhan kabeh urusane para warga iso digangsarke, dilancarke, ora ana alangan apa-apa ya Pakmu. Amin. Gangsar lancar ora ana alangan apa-apa. Iya, sumrambah mring kalurahan. Amin. Ya pancen sing dijaluk pamujine pancen ngono. Oh iya. Lah iya makane ya awake dhewe ya nderek-nderek ndedonga njurung pamuji. Muga-muga para tani sing mapan ning Tegal kepanasan tandurane tandem dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah kabeh. Amin. Panene apik kabeh. Amin. Ora ana sing song siji-siji yo. Amin sing disuwun ngono. Iya. Sing dadi pegawe PNS lan sak piturute muga-muga ya enggal mundhak derajat pangkate, mundhak bayarane. Angger mundhak bayarane ngono kuwi setiap pedukuhan arep rasulan mesti disokong. Iya. Mesti ana dana. Iya. Seko sing para-para pegawe-pegawe kuwi, ayo mesti wae. Heeh. Okeh pegawe ning kene iki okeh banget. Okeh banget tak terhitung. Iya. Iki masalah ing Gunung Kidul iki nggon aku kono lho. Heeh. Iki panene wis panen pari. Iya. Mula kanca-kanca wiyaga, ya ora mung kanca-kanca wiyaga, warga ning kene ya. Misale kapan selo ya dolan ning dhuwur, dolan ning jeruk legi, heeh, dolan ning unut. Mengko ora ketang ming sak gegem mengko bali tak gawani berdas. Iya. Ya men ngrasake hasil ana ing bumi Gunung Kidul kana, Mas. Ha iya, heeh, pancen kudu ngono. Iya. Mene wong ki ora ana enteke, mene wong ki ora ana kurange ora lokak malah keporo kebak. Ha iya, kowe bojoku rak ya setuju to? Setuju. Nek aku cocok, aku ki ora tipe bojo sing cedil ki ora. Ha iya, wis sampean pokoke kudu sing sip, pokoke sing kenceng anggone ibadah. Ha iya pancen kudu ngono. Bengi ki akeh tenan bakul-bakul ora sebaene. Haah, didongake. Iya. Muga-muga ya lancar. Iki mau sore ya wis dipucuki. Sapa sing mucuki?
ki mau apa dalang cilik saka tlatah kene. Iya. Sok sinten wawasman ini kok, Mas? Sapa? Ega. Nah, Adi Mas Ega. Oh iya. Adi Mas Rega, oh ya karang kuping tuwek iki ora. Lah iya. Ya jan. Kuwi ora kupingmu sing sanglir ning pancen sing yoga kuwi Jawa slambe ora ikhlas are ngomong ora ikhlas. Andekno nek maido bayaran kok kiyenge ra jamah. Mulane kuwi ya ora masalah. Ora masalah, tak uja. Ora tak uja ning pancen aku berusaha membahagiakan. Oh ya pancen kudu ngono. Siap. Pokoke kanca-kanca arep nyate, ya ayo nyate kabeh. Ora ngomongke siji lan sijine wis kabeh. Pokoke nom tuwa gedhe cilik, ayo misale kapan arep dolan ngejak dolan, ya ayo. Ning ya aja mung aku tok sing mbayari, kadang mengko. Misale ana sing lagi kebaten dinane ya Mbak Niken kuwi mesti njajake. Ayo. Mulane ngono. Kabeh sinden semene kuwi wis tau njajake aku kabeh. Ayo. Sing bar kepayon mayang urung jajake aku. Sopo? Ae Kang Masku. Kepek kae. Ha iya. Ya ora masalah. Awake dhewe ya tur panuwun karo panjenengane Pak Duko. Iya, sopo? Panjenenganipun Pak Nur Sidik. Ya matur sembah nuwun sangat Pak Duko sampun wah fasilitasipun luar biasa. Ya matur panuwun uga kanggo para panitia sing pancen wah le mapake parkir pancen ya le profesional iki lho. Ngopo dalane iki nuwun sewu iki pas mepet le parkir wah jan iso profesional le ngatur parkir. Ayo pancen yo terarah dan mesine kompak. Wah jan. Ya karang taruna pemudane ya pancen guyub rukun kompak. Ha iya, ki ana laser ngono wae. Ayo wis, kowe iki men kok ngurusi ora aku sok. Biasa nek mayang ngono kuwi ana sing nyoroti nggon kelir ngono kuwi biasa. Ayo biasa kondisi nek ndelok wayang ya ngono kuwi. Ha iya. Tak nek aku mesti tak sorotke nggon kupinge dalange ngono. Lah ya mulane kuwi sok jahil kok aku kuwi ya iya. Aku ki nek ora ngisruh sak wayangan ngono kuwi rasaku kok ora genep. Ha iya. Ning kapan-kapan kuwi mesti bakal dikisruh karo Wiyaga. Ya men. Aku mesti nek dikisruh Wiyaga mati tenanku dlang kudune ngono, malah mati tenanku tundlep ngono aku guru arep ning mburi kok arep muni singen kok arep ngono. Ayo ora kena. Ayo. Sekarang ya men aku iki gelem ngisro ning ora gelem dikisro. Ha iya. Ya wajar ngono kuwi wajar. Iya. Kisro nggon bab ketika ning panggung ora masalah, ning aja kisro ana ing jroning grup kisro kuwi enggak boleh. Iya. Aja ngasih kedadian meneh. Iya. Kok nganggo meneh iki apa wis tau? Weh, kowe iki nek ngerti. Iya, aku ngerti ning aku meneng bae. Atur pambak Yurarjo tuwin wilujeng rawuh. Tamu undangan sedaya priyagung priyayi ingkang lenggah wonten ing mriki. Bapak Haji Abdul Halim Muslih minangka Bupati Bantul. Lajeng saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Ugi saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Ugi penjaripun Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Idam Samawi. Ugi Bapak Haji Bapak Hajah Ibu Hajah Tustiani SH minangka DPRD DIY. Bapak Hanung Raharjo ST minangka Ketua DPRD Bantul. Bapak Slamet Santoso SIP minangka Panewu Wimogiri. Bapak Susilo Habsoro SE minangka Bapak Lurah Wukirsari. Mau wis ngaturake utawa maringake ya kuwi tokoh wayang. Oh iya. Saka ing pucung kene. Asli produk kene. Udu ya. Udu ta? Udu.
gawan kotak. Oh, gawan kotak ya. Tak kira aku ki pangling nyawang kotak kenteng ki pangling wah. Suwe ora ketemu wis. Wah, anger ketemu wayang semene mbane kita ambungi. Ya. Makane ku nek dititik nggon rai nggon pipi wayang ngono ku mesti ana tilas cangkemku. Wah, iya. Songko senengku. Iya. Ajuang yo melu-melu roh wayang apik kaya ngene melu ngambung. Ayo. Komoh sak rai-rai. Wis ora fokus nger weruh wayang apik ngene. Iya. Awi yo aja fokus weruh wayang apik. Awi fokus mingkem kowe kangelan. Eh yo aja ngono eh yo minggu kucekan. Haah. Bengi iki ana bintang tamune. Haah. Wah jan nganti biru maya-maya. Sapa? Mbak Tatin karo Mbahku Mbah Sehono. Eh yo pancen yo. Iya. Disepoti. Ya iki Mbah Sehono sik sing tak kon jumeneng. Ben Pambagyura Harjo atur kula nuwun ning kene. Haah. Dimetaramke Mas. Iya, monggo Mas Roni. Tutuk, tutuk, tutuk. Gaya ya. Mboten gaya nang omahe dhewe kok. Wae. Endel awake wis setel sikat to. Wis setel wae ngono. Dadi ana karo tangga teparo dhewe iki kudu sing iki tangga teparo dhewe wis do apal kabeh wis dadi kudu turu kabeh. Ya yo sing grapyak semanak karo tangga. Andeng aku yo gragam niki wau. Gragam pripun? Biasane munggah kene iki biasa dikawal polisi bareng padake kecekel KPK. Kok lah napa sing ngawal napa kula ora tahu. Pak polisi malah deg-degan aku bul kancaku wedangan. Hei. Ayo wis wedi karo seragam kuwi mau kok ya. Nggih sadaripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah penontonnya full kebak. Wah full nanti ora iso diitung ngono. Gelase lek kodrong. Oh wis dijog. Nggih. Iya. Nggih matur sungat awit kula katimbalan marak suwan wonten mriki. Matur nuwun sanget. Nggih. Nggih sak kamat-kamat taus panglipur. Nggih, sinaos napa, Jabi? Eh? Sinaos napa? Ora usah nganggo sinaos. Biasane ngono kuwi matur sembah nuwun ngeten-ngeten-ngeten, sinaos ngeten-ngeten-ngeten. Ah, mengko nek nampa. Ngopo e? Nggih. Niku acara menapa? Soale dalan. Wayangan e, Pak. Eh? Wayangan, wayangan ta. Oh, wayangan to. Bangku. Oh. Acarane merti dusun. Sampeyan ki ya wong kene kok ora ngerti lho. Eh? Sampeyan ki wong piyayi kene kok ora pirsa lho. Aku turu kok. Iki cah cilik ning ya kemetrak kowe rumah. Iya. Nek saiki ra cilik, mulo tatin mengko tak weling. Kowe aja ngganggu Yusuf. Ki Yusuf ya saiki nek biyen isih 110, nek saiki 220. Ya. Adi nek kowe sembrono, tegangane saiki wis dhuwur iki. Kaya anu kaya gardu listrik. Iya. Mugi-mugi sak sampun merti desa mugi dusun. Warga mriki saged bagya mulya. Amin. Kasembadan napa ingkang dipun gayuh. Amin. Rezeki lancar barokahi. Nggih. Semanten ugi ingkang bebakulan nggih saged jebul. Amin. Laris kabeh. Laris kabeh. Ingkang wonten rantau ugi slamet wilujeng lan kathah rezekipun lan saged mbantu merti dusun. Amin. Saya kompak. Nggih. Yes. Yel-yele saged mboten wonten yel-yele mboten mriki. Hah? Yel-yel. Dengkeng kompak. Apa?
Ayo, iki saking penonton iki akeh tenan. Heeh. Dadi malah sing digawe nang mburi kono. Heeh. Sajake nang embung. Ha iki yo karang tanggane dhewe, kowe mau pojok kono. Ya ya lopo lek ngono. Ha iya. Nggih, dengkeng kompak. Heeh. Dengkeng hebat. Nggih to? Wah, diapalke ora to ya? Ya ya wis pokoke ndedonga sing sae sing prayogi. Sing penting saged kompak. Nggih, leres menika wis. Nuwun. Nggih saiki tak ngedheke Mbak Tatin. Nggih. Ben disepoti karo kanca-kanca. Iya, men butek bukane apa wis ngono sak kleme lah aku ora. Ini rasa dibuka mbuka dhewe. Ayo sok kaya ngono. Ayo cah kanca-kanca sepati men Mbak Tatin jumeneng cah. Wah, apik. Apik sandangane sampean ya. Apa regane mundhak kok ora apik. Sapa sing mundhak? Dalange. Oh, dalange. Nek kowe karo aku ki ajet. Biasane aku melu Ki Yusuf iki. Wingi kae gek nang Klaten aku disepoti mentok-mentok. Oh, nek kowe ya nek kowe ya ngawur. Wingi nang Wonosari aku disepoti gundul-gundul pacul. Mongko kowe ora ngerti apa iki gundul apa? Wong mesti wong ora ngerti kok ngomong kayak gundul. Ki mau sir ku tak sepati sluku-sluku bathok men mulunus kaya bathok. Eh, kowe tau roh bathokku piye? Hah? Hah? Wis tau roh bathokku? Lah tau nek jaman munjung apa to kae? Apa? Kapan? Cetin. Eh, kok kowe dadi ngerti bathok iki? Lah ngapa to? Coba padha ora piye bathok. Emang jenengan tau roh? Ora usah ngomong-ngomong ra. Lah piye ta? Hah? Ketoke aku urung tau tak duduh-duduhke lho bathokku. Wo, kleru waskom. Saisane lho. Ora. Nggih menika saged pinanggih malih kalih Mas Yusuf menika wonten dengkeng jenengan. Jenengan kok dengkeng iki kulina dengkeng ini apa ya? Hah? Jenengan kok dengkeng? Ha nek sing jeneng dengkeng iki. Lah iya makane. Nek ngene ndelunga apa? Kok arahe ngono iki lho. Piye to? Lho kok arahe ngono. Nek arep dingloki teko ngene wae kok teko di papan kirene menggok lho. Gravitasine bumi. Jadi kaya aku ki kono kena magnete ngono lho. Kok isa-isane nggih. Ya iso. Derek matur nuwun kagem Pak Paiman. Pak Paiman iki sing bukan jek. Sing lantaran beliaunya saya bisa ada di sini. Matur sembah nuwun nggih Pak Paiman. Mugi panjenengan tansah sehat selalu, lancar anggenipun padus rezeki. Amin. Kalih Pak Ngadri. Pak Ngadri. Iki loro kita duduk kabeh ta? Ora omong-omong. Lah sing sepuhmu Pak Sawa Pak Paiman? Heeh. Pak Paiman. Ka iki gawene nang Bali. Heeh. Kuwi adol manuk. Ning manuke dhewe mah ra payu-payu. Lah iya mak iki, Pak panjenengan niku napa ya nganu kerjanya itu apa? Bakul manuk, Mbak. Beh, aku muni ngene. Lah kok jenengan kok manuke malah rung payu aku. Angel ya Mbak, jenengan kersa napa? Weh, aku ya ngono. Aja. Manuke jenengan wis ra iso manggung aku ya. Apa manuk kok seneng growol? Krowole sapa? Nambuh krowobatin. Nggih kalian nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki nggih. Padha pokoke sing penting sehat kagem sedaya mawon menika. Nek sehat ki arek ngopo-ngopo iso, Mbah. Dadine umpamane duwe-duwit nek ra sehat ya piye ta? Iya. Sehat adalah utama. Dadi sehat selalu kagem sedaya mawon, lancar anggenipun padus rezeki, tansah guyub rukun. Gek sesuk iso ngundang wayang meneh. Nek sesuk golek dalang cilik lah iki gedhe. Ora ya, aku tetep cilik. Wah, tetep cilik. Cilik apa? Heeh, ora, Den. Tak delok nek cilik iki sepi. Wis kok ya nrithik to. Delok.
nggon kowe rung tok delok malah. Nek nek aku rasa rujuk karo panemune sampean mau. Lah napa? Nek ngendi kak ngene. Sehat adalah kunci utama. Yo ra mung sehat tok waras suwi. Lah sehat to sugih nek ora waras edan. Oh iya, ya Mbak. Yo sing penting sehat waras. Waras. Bagas waras duwe duit. Mbok ta? Heeh. Ora? Heeh. Nek tempe waras ki luwih enak nek bosok ya. Dinggo nyambel enak ya Tim ya. Ambal ora ndi tempe. Eh tenane tuh. Rane. Nek nggon aku daerah nggon aku Kulon Progo kuwi terkenal iki geblek karo tempe bengok. Sing tak senengi aku ling geblek kuwi terus ketemu tempe bengok. Eh, nang Kulon Progo kuwi. Heeh. Ono tempe bengok lah ireng ya to. Heeh, tempe ne bengok iki ireng. Heeh, ireng ning ora gosong. Ora. Ora. Terus nganil ya lho ono putih-putih kae. Kuwi tempe jenenge tempe bengok. Sing putih kae iki jamur. Fermentasi sengek. Kok jamur to? Lah yo fermentasi. Nganil kuwi saka santen le. Oh, tak kira yo beda karo tempe dhele ya. Jamur itu ya. Ata tempe semene iki santene sepira? Tempe bengok kuwi lho, Tin. Wong aku iki gur ngandake panganan nggon aku, nek aku ora dodol tempe, Mbah. Wah, kelas mempeng aku. Aku nek aku dodol tempe neh kowe tuku terus. Yo ora. Lah iki lho sing jarike kaya tempe bengok kuwi lho. Lah ngapa? Lah yo kaya tempe bengok aku. Kok iso? Lah yo kuwi bunder-bunder. Nek kuwi koro dadi rada atos. Nek koro iki mah empuk, nek bengok rada atos. Nek kene krecek sing enak. Krecek to, kene panganane apa? Krecek ono. Krecek. Terus? Yo kowe yo ndek krecek. Endi nah? Kok kabeh temeplek nang aku yo tempe yo growol yo krecek. Kok rumah sawah iki kok swalayan yo. Apa-apa ono. Engko nek aku mbok pangan terus. Ya iya, iki ana pamundutan. Oh, nggih, monggo. Saking kula Pak Suharno saking Padukuhan Jatirejo RT 1 Wukirsari Mogiri penggemar setia Kidalang Yusuf nyuwun setunggal kembang rawe kalian Frahmen Suminten Edan ingkang kalian Gubuk Asmara ya. Terus niki enten melih tak wacane siji-siji sang. Saking saking pawon Bu Bin Jun Cinomati Kebon Kuning Terong Delingo Bantul menyediakan paket ingkung ayam goreng kampung paket wisata tempat rapat kirim sakit kirim tempat rapat menunggu Rano Titi kirim salam kagem Pak Haji Untung Raharjo nyuwun caping gunung matur sembah nuwun sampun transfer 300.000. Alhamdulillah. Jenengan nderek bingah mawon. Lah iya. Teng rekening kula. Sing penting ngrungokke, Mbah. Krungu to, Mbah. Wah, tak gawe budhek. Lah ngopo? Malah emosi. Kono maca etu-etu aneh. Lah iku ora apa-apa. Jenengan oleh ora ketek. Oh, oleh iki nek ya nggo kowe, Din. Nggo aku ta. Aku ora kur pelantar. Oh. Ya kek dibuka. Ya alon-alon ning buka kowe wis wong tuwa kok ya. Iya. Weruh ra? Ya diwaca. Ah ya weruh ora tulisane. Kowe kepengen krungu suarane. Piye? Piye ta? Suarane le maca lho kok suara kertas. Kru ngomong nek suarane tak ya kur. Wes krungu ora budek. Wes wong tuwa nek ora wong tuwa wis tak jongkeke. Nek ora santene. Santene kaya nek tuwa ya wis kecut. Ala tekate diinget. Wis cair. Diinget to nek iki ya. Aku kok maca ora. Omong wae. Salahe kok ora ge omong. Sare ora. Menika saking Fajar Group. Yeah. Persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan, yeah. Grosir perlengkapan rumah tangga, mm-hmm. Minimarket, mm-hmm. Bebek goreng, mm-hmm. Cuci mobil. Oh, sak niko Pak Haji Saidi, niko Sedayu, Fajar Group. Fajar Group, minta lagu, jodoh janji. Eh? Jodoh janji nih. Pita? Aja lali janjine. Orang nganggo aja. Eh, napa? Lali janjine. Lah menawa kowe tak elekke aja lali janjine. Nah.
Ngapa toh? Iya. Saya kempet tenan iki wong tuwa. Aja lho aku ora iso dikempet. Wis ora apa-apa, Dak. Apa kok sing arep dikempet kene? Bekase simbah ayo ora gelem no aku. Ora apa-apa aku tunggu ket mau kok urung aku. Ye kalih cap apa? Podang kuning. Apa podang kuning kok arep capek gunung pripatku. Ye mugi-mugi dusun Dengkeng tansah mangke Karaharja. Nggih, amin. Ki Yusuf mugi tansah sukses. Nggih, amin. Nika kagem Mbak Tati. Gua aku lho. Ana meneh. Jadi dhewe-dhewe kono kok. Pokoke ora ketang diwaca tok awake dhewe to medun ya, Din. Iya. Pak Haji kok anu, wah kok sudo, Pak. Aja tok buka ngisi-ngisini. Saru. Saru kae wong kok. Lah kan bukane stok kosongi gek kowe mubeng tok kon ngiseni. Kuwi jenenge njaluk rono-rono. Ya ora hanya. Nggih, matur nuwun Pak Haji Saidi. Nggih. Kuwi penggemare awake dhewe tenan. Ning ndi-ndi awake dhewe ditutke. Ngopo? Wah tenan. Kuwi penggemare Mas Yusuf lho. Ya Mas Yusuf ya kowe. Oh, apa? Ya iya. Ya wis alhamdulillah. Biasane Pak Said iki spesial nggo aku lho sawerane iki. Onten mengke saking bingking nggih. Nggih. Nek spesial jenengan menika ingkang transfer dadi nek sing langsung-langsung ngene langsung tak candhek nggo aku. Pak Said iki piyayine sregep telaten nggo aku wayangan ning Jakarta wis diluruk. Biasa Mas niku nek ngalem iki mesti njaluk. Nanti kok ya rapal karo sing jenenge Mbak Tati. Iya to, Dik. Menika saking Mbah Blangkon. Nggih. RT 02 Dengkeng. Nggih. Produsen kasur, bantal, guling, spray. Apa iki? Bed cover. Bed cover. Wah, ha wis kowe tok wae ana kok, Tin. Kowe iki ya wis kasur, guling. komplit nah. Bisa nggo turu wong loro bantale wis loro nggih nyuwun caping gunung bawahnya dijengglengke nggih wonten karo tengah juta kok tenanan ora yo upama kurang kok ora yo ditambahi menika sampun rek sampun monggo gandeng sing duwe sak kono mbah sakan siki yo wah janah omah risi aku. Lah piye? Kurang ya. Ora urung kurumat umet ya aku ya. Nggih menika menangane ingkang pun diriyen Mas Yusuf. Lah wong iki ya iso kae. Niki enten sing njeng nyumbang lagu. Nggih. Tembang gending sinom ketoprak dari Pak Suginar Wargo Solawat Palu Pilaras. Iya. Gue men diunggahke ning panggung. Iya. Iki karo kirim doa. Iki gandeng ya mengerti apa ya gur mengenang ora ulang tahun ora apa lah iki ya gur mengerti rasa duka nalikane tanggal 27 Mei 2006 nggih ana musibah gempa bumi sing menimpa Jogja Jateng khususipun Bantul lah nalikanipun tanggal 27 Mei 2006 jame jam 5 jam 6 kurang 5 menit utawa jam 5.55 selama 57 detik sebesar 59 skala Richter dibayar tunai. 5, kowe mareng nikahi sapa e? Ora. Kok dibayar tin? Biasane sebesar ngono kuwi. Aku nek kelingan gempa terus direjes to aku. Lah apa? Ngapa tambah? Lah sak kampung gonku ki ambruk kabeh. Mlayu kabeh. Neng lebat ora aku tok. Lah ngapa? Liyane do mlayu aku tetep meneng ning jero. Lah ngapa? Kurukan semene tin. Wis jenenge kurukan mergo ora iso mlayu. Heeh. Nek iso mlayu ya mesti wis jrantang. Ha iya ning alhamdulillah selamat din. Iso ketemu kowe meneh. Alhamdulillah ya, Mbah. Cek dine. Ha semene din. Coba nek semono. Ola jeneng. Nggih, yo ayo do kirim donga yo ndongake semoga para korban sing arwahipun arwahipun dinampi wonten ing kasuwarganipun Gusti Allah. Amin. Sing luka-luka yo mesti wis mari kok yo Mbah. Nggih. Niki mangke anu le. Pak Dewan, Pak Hanung. Nggih. Mangke badhe minggah panggung. Wah, nggih. Maringi tinggalan. Kok Arto?
Sesuluh. Ora ngono. Nyuluh dhuwit. Wes kerbat dheweke to sampean. Apa? Nggih. Mangke napa? Sakniki mawon prayogane kados pundi monggo. Nggih. Sakniki mawon wis masalah. Selak kondur piye? Monggo. Heeh. Pak Hanung. Monggo Pak Hanung dipun sepati jamure aku ki. Heeh. Nang kene kudu sopan monggo Pak Hanung. Biasa nek petuk piye dap. Ayo kok ngono. Kanca e. Kancamu ta, Mbak? Kanca. Kok kabeh-kabeh masaku kanca ta? Amang gre sugih kanca. Ah ngono. Kowe nganggep kanca ki men sugih ngono lho. Dale ben ketularan ya. Heeh. Monggo Pak Anung. Monggo Mas, sepati metaraman Mas. Tutuk. Tutuk. Sekedap kok panjenengan kok lami mboten nganu Pak. Pun kesupen napa kalih kula. Nggih mboten. Eh, ngeten iki kaya angka 100. Oh, angka 100. 100. Oh, nggih nggih. Berarti ya dap. Nggih. Kanca dhewe. Mbah, tes kaya angka 100 berarti engko minimal 100, Mbah. Ora ndremis ngeten iki, Pak. Aku isin aku. Dalu yo cange. Eh minum jeng dalu. Tadi masing mriki lho kan ben ketok kampung. Mas Dap. Biyen ngetoprak ro aku. Sesuk payune lho. Pak Lurah. Ah, jeng diundang mleh nggih. Nggih. Dagelane kula kalih Pak Anung. Dap niku komplite napa? Napa? Dap niku panggilane akrabe Dap ngoten lah. Dap kocap. Heh? Wah, aku muni dap wala nek talingan. Sing bolong malah nggo nuntu. Nggih sugeng dalu Pak Anu. Sugeng dalu. Kasih ana sugeng dalu Mbak Tatin. Injih, Mas. Bapak Ibu sekalian, Pak Panewu, Pak Lurah, Bapak-bapak dukuh, Bapak-bapak Ibu tokoh masyarakat se Pucung Raya lan sedaya ingkang rawuh wonten ing dalu punika, saestu menika acara ingkang gayeng regeng. Gayeng menika berhasil saestu menika. Alhamdulillah gitu. Kirap mun weh wah. Tiga gunungan. Delok napa jenengan wae. Ya kula niku melu tiga gunungan pesertane wonten 1000 orang. 1000 luweh. 1000 luweh, Pak. Niku bukti wae. Wow, tendengkeng, Pak. Kok ora petuk? Ya kula ten griya kok. Dene no lho Mbak. Diomongi. Ya YouTube lah. Oh ngono. Main YouTube. Wah, ora mergo diomongi Pak Man wae apa? Ya diomongi diduduhi YouTube. Lah nang seneng. Monggo mantul. Ha nggih. Tanggal pinten Pak Lurah? Tanggal 16 nggih. Oh, 16 lho. 16 napa? Soprakan. Agustus napa Desember? Juni mawon. Oh nggih, mangke kok. Mei. Nun 16 Mei mawon jenengan. Kula supitan e. Oh, ora ngoten. Nggih mengke mawon, nggih nek Mei wis kliwat. Ah seneng aku. Kok rung rogoh ya. Oh, mon mang di ketak mawon. Ya kok sik mong urung ngendikan kok. Nomor rekening. Oh, nggih. Isin ya napa ngoko. Kula ya isin ngoten niku. Nek kula ngono aku. Kon aku susulno nomor rekeningku. Oh kaya gempang aku susulan. Karep mbah ngono. Oh iya, engko tak susul te. Ka. Wani napa? Nun. Wani napa? Wingi bar petok niku kalih sinten jenengan mantenan bareng niku.
Kula niku pancen geleman kok. Tak kandake lho. Mboten nika nika bojo kula. Nek iki aja sembrono iki streaming gak aku cedhak omah. Engko kon mulih padu iku aku. Prentah lawang. Iki tak jaga nek iki anu Bu Patenono Dela ya. Aku agek kegiatan. Kegiatan. Monggo kanthi kawula Pak. Bapak Ibu sekalian ingkang tansah kula hormati, sepindah ngaturaken agung matur nuwun awit wekdalipun dumateng dalem lan apresiasi dumateng sedaya warga masyarakat terkhusus wonten ing Pucung Raya, khususipun warga Dengkeng ugi ingkang wonten ing dinten menika ngawontenaken merti dusun ingkang dipun tutup kanthi wayang sedalu natas. Insyaallah kanthi merti dusun menika sedaya warga Pucung Raya mangkinipun diparingi kesehatan, diparingi kelancaran anggenipun pados rejeki lan insyaallah kedepanipun dadosaken wilayah napa dene warganipun sedaya pikantuk kesejahteraan. Amin. Nggih. Anu dagelan nggih didongake, Pak. Nggih, mugi-mugi dagelanipun tambah pajeng lan monggo kita dongaaken mugi-mugi Mbah Seono sehat sah dipun paringi job. Amin. Lan sehat sik penting nggih. Saged dagelan melih toprakan bareng nggih ta. Caten nggih saged ngetoprak kok Pak nggih. Nggih. Wingi turu toko nggih. Ki jenenge ra ketoprak. Lho ngopo kok kae? Ngemis. Ora tegese dodol ketoprake lho nek Jakarta. Kok turu toko. Ya ora nesu ngono kuwi. Nesu tak pisah kowe. Lah, aku apamu? Wah, kok soto ya dadak gua pisah bareng. Menika menapa malih Bapak? Nggih, monggo. Kadosipun sampun. Mbok melih. Adereng lho, Pak. Oke lho, kathah nek nunggu. Ning mboten wonten ingkang kantun nggih, Pak. Mboten. Lah alih kula menapa mboten sekeca. Wong rung tutuk kok wis mampung nek. Lha kok mboten sekeca to? Pun kula titipke panitia. Waduh, nggih, wis pun ngoten mawon. Wis kuwi. Endinge anggere panitia wis ya nggo namung niku. Lah jenenge yo cedhak ra yo sambatan. Oh lha nggih. Wong niku remen kok. Nggih to. Wong apa-apa pasarane ora penting to amplope. Mboten, Pak. Isine. Isine mboten penting. Kula mboten mikir duit. Nggih pun ben dipikir panitia niku wae. Ha nggih. Akene mikir dagel wae angel kok mikir duit ya to. Ha nggih. Wae penting dagel. Nggih. Nggih. Waduh wetenge. Ece. Ece. Tak saingi le dagel lho. Sama-sama atlet. Saya atlet lari, ini sumo. kewanen. Kewanen. Adulur kowe. Dulur kowe yo. Masa kok kowe ngerti wayangan niku malah panita dereng ngabari Mbah Seono sing ngabari. Oh. Dadi kejutan. Sesuk aku piye Mas. Endi nek Pucung ngono. Jenengan dugi nggih ngono. Nek diundang dugi ya. Atur dadi paron bayare iki. Dugi iki minangka tamu undangan lho. Ya iso, rawuh. Nek jane Pak Anu iki ket mau wis mlebu sak terus lho iki. Ning kok anggar metu kok ngono ya. Mergane tok. Mergane tok awasi ning kono. Nang ngono mampur ketemu pulpen. Jeng disukake mriki mawon, Pak. Jeng kok en ketemu. Biasane jurusan. Anjing, nggih, nggih, nggih. Semangat nggih, Pak. Kudune jenengan nggih. Nggih. Sampun, Pak. Matur nuwun jaya mawon lan matur nuwun sanget mugi-mugi mangke lancar dumugi saramengipun. Amin. Amin. Matur nuwun kidalang. Matur sembah nuwun yo cange. Nggih. Nggih sembah nuwun. Nggih. Saya mawon. Wah, sindene wis yo 8 nggih. Nggih, Pak Anum. Wah, iki kok meh. Nggih, beres. Pak ning iki kok gormek, Pak. Hah? Nderekaken sih Pak Anu. Wah, baji gor iki opo to iki? Iki sapane ya sing kira-kira munggah ning rada. Karepmu aku ora kenal lho. Ora apa-apa, awake dhewe kuwi menghibur. Nggih, menenggo dawuh, Mas. Mas Yusuf. Yusuf menika nggih. Menapa malih? Lah napa melih, Bu? Nderekaken sih Pak Anu. Lah pamundutan napa?
malah kemujeng. Iki ya karo iklan kaos. Tim streaming jualan kaos, Mas Dar. Anggere jenengan niku ngenehi kula siji kali tatin siji ya. Aku wis laris, aku mah urung ya. Salah ya. Ya rasa. Ra ono sing ukuranmu ra ono. Kabeh gedhe semene iki, Tin. Nggih, napa? Anu kaos menapa? Mas Dan. Yo iklan kaos Mas Dan iku lho. Lah sing dawa regane 80 sing cendhek 75 wis pokoke. Nggih, menika mbok pilih ingkang ngersakaken kaos menika sing lengan dawa. Menika 80.000 yang lengan pendek pira, Mbak? 75. 75. Sing ora nggo lengan 40. Sing tanpa lengan tanpa awak. Terus apa? Mlebu men Zoro. Kok aneh. Nggih. Napa? Niki sing niki mau, sing wong iki mau. Caping gunung niki wonten kembang rawe wonten fragmen wonten. Fragmen keri-keri bae, Mbah. Oh iya, tak turu sik. Aku turu dhisik to. Ya niki mau caping gunung. Oh nggih. Nggih, dipinangkani ya. Mulane kuwi sing awal-awal ngene iki di sing kendu-kendu sik. Kendu. Di bawane Mbak Tatin ya. As. Piye to awak karo wis arep mangkat nek ganggu kagol ya Tin. Nek kagol nyatek aku lho. Mah nyatek. Gelem wae dicatek. Ora aku. Anggere ora kena untu. Nek si Mbak iso no. Apa? Untumu ora ono. Ayo carane. Carane piye? Ini untuk dicatek. Di? Ngopo? Ayo permen. Digael-gael. Nah aku ini permen ini aku tak udah neng gelas ajur tak ombe. Iya. Yo, enggak saben bengi. Apa permen kok di blender? Wah, nek arep maem tak mamahke. Kaya bayi kene. Sing tak tunggu-tunggu kuwi, Tin. Tak mamahke terus tak dolangi. Mbok rano panganane berapa? Ning lendulange. Ngono ya. Yo ayo. Opo? Ya, Tin. Iya. Saben bengi. Nopo job? Soalnya kok isih prahmen barang oh, iya. Menggemong hemat ke. Hemat tenaga hemat tenaga jangan macang yen macang hamang karo Mestok ketenangan. Pasukan joget. Pasukan joget seni budaya. Melu nguri-uri matur lho nggih Pak, Mas. Nggih, nggih. Kalau ngenang ngene, ngenang ngene. Panas.
bapak siapa yang beda? Manggu laser ya kaget aku mak biar abang ntar aku atusan ya aku kayak keiseng aku disini aja nih kan aja nih mbak ini pas dodo nih kan pas ngintin api yang ngintin kau tua-tua enggak ya nyelak gaul ya aku ayo gaul apa ayo gaul gaul emangan kuwi kok rade untu ya hal nyaling tapi gunung gane pepundenku. Eh Pak Penawan jenengan udah ditekek? Hah? Liyane tekek apa? Ora nggonku cetak. Bebek, bebek. Apa? Bebek. Apa? Lah nggo koper barang. Heeh. Iki koper keprak ya. Oh, apike cekli. Wis sing nggowo ngene iki wis ajudan. Monggo. Wangun iki wis sene. Isine cempolo. Wis kaya mafia. Natien. Lara untu. Lah aku ki wirak suara e. Iya. Wirak suara. Wirak iki tikus ten. Lah ya. Dalange. Semene iki ya pitri mongan. Iya. Matian. Matan. Sarata. Itu mati banyu
bisa nyala. Genepi rong jam. Genepi rong jam. Saiki ya. Lah syukur bisa nyala. Gunung desa. Capek gutrok men dipira kare. Heeh. Capek gutrok. Caping gunung kok caping. Yo ora iso muni caping gunung iki capek capek gutrek. Ayo. Aku ndelem terus. Heeh. Capek capek gunung. Caping gunung men dipinangkane. Nggih, menika saking Pak Blangkon wau. Nggih. Saking sederek mriki pundi nika Cina mati ugi. Nggih. Ya iki sing anu badhe nyumbang lagu menika dipun aturi tindak datang panggung wonten. Sinten, Mas? Pak Suginar. Ya saking warga Selawat Palu Pilaras. Di timbali datang gunung, Mas. Bapak-bapak. Mas Dalah, nggih, matur. Monggo Pak Mas Dalah sampeyan mantakon kok kenal kok Mas Dalah iki saka ngendi mboten to? Jenengan kok Mas Dalah niku saking pundi? Lah iki tangga kali kula niku ning ngendi kok mboten kenal kula kula. Lah napa nggih? Nika kan omah ngisor dalan kula liwat
barak nyandi mak ngono. Ya tek kowe. Wong barak nyembung sigar nuweh aku ya ngono. Dek mboro mampir tak indil-indil sare dek ngombe nuweh. Obong-obong congor. Sugeng dalu Mas Dang. Nggih, wilujeng dalu Pak Sugeng. Kula asli saking Cawas. Mun oh, Cawas. Kula kula riyen cilik teng Cawas kok ya Pak Dano ora. Kula awarat muni dawuh dhateng jenipun kiroko masih. Mun nggih. Juragane Druk. Mun nggih. Aslinipun kula dipun sesaya nang supados nyekar. Nggih, bantu. Ning biasane nek bantu atau nyumbang lagu biasa diceluk lo dalang emang ya anjir dalang abang-abang limo anjir weh lah kok ngono lagi memang nganten niki sita ulang bisa ngubah lah kok manja lo ki lo iki kenyataan lo iki agiono iki lo mbak pak meniko sami-sami sambatan ge pak niku penjenengan nyumbang lagu mboten malah ngebot-boti kula Dono Swanten pun aja gue ngapunten kapure matur dateng sop jalan sami nun sewu boten nungkak kerami jadi ateng nungkak kerami keranten atringin Pak Siwo oh Pak Siwo badi yuwun kawalasan menikuh pepak tenan ora sembarangan gajah jadi don delelek delelek nek iso niki rong dino rong bengi nek umpamane umpamane murah sok tahun kairi jadi ngoten niku critane ing klesik ngoten niku. Oh, nggih. Rong dina rong bengi wayangan. Nggih. Lah ning Mas Yusuf benjang pun nampi e. Oh, nggih. Nggih, nampi wewean. Lah menika adrengipun Pak Siwuh jane kula ki pun sepuh. Nggih. Kula penggerak kesenian Palupi Laras. Oh, nggih. Anggere tok-tok loro malah ditili sak kanca. Kula setiap minggu ngilen wonten pocong pramila menika kagem menapa kagem bangkitaken pocong. Nggih. Budaya jangan sampai punah dan Amin. Cukup sekian. Pramila kados kula namung sak kamat-kamat sak saged-saged kula. Nggih. Kados mekaten mugi-mugi dadosno awet saking daya saged kula ngadeg biasane kula kerate ngadeg kula lenoto ket sore. Jane kula mboten ajeng mangkat wong Klaten mriki. Neng kok wis Pak Sipu kok bapene nganti panas ra meneng. Lah, kok tak kira jebul njebuk HP. Panas lah ora ono sinyale diputus. Golek sinyal. Kula badhe nderek numpang nyumbang gending menika sinompari Jodo larasipun Slendro amung kemawon Pak Sipu ngendikaken persin awake dhewe. Oh nggih. Penabuhipun monggo njembangaken nyuwunipun mangke sinompari Jodo Slendro. Larasipun lajeng pun dawaken giyak gayeng lajeng rujak jeruk versi selawat. Pramila kuyun badhe nyuwun bantuanipun panjenenganipun kiroko Mas Longgar kalian Pak Tukul Purnomo kalian Pak Mujiman kasuwun bonceng wonten panggung keranten bayaripun benten. Nggih. Ben gayeng nggih. Monggo tindak. Monggo sedaya minggah monggo. Wamur sedaya lha menjo bae. Monggo mungkin oke ngani kathah ingkang bar-bar teragen lajeng kemawon jenenganipun Laras Slendro nggih monggo Pak menanmu semanten gemik anggap ngene lenggah kemawon mendhet piyambak-piyambak ngono heeh kek engko terbangan iya ing sasira jos pingul awal
Bradol Mas Dalang. Wah, jos niki, Pak. Tulung dionceki niku critane pripun? Napa ne? Niki wau gambatanipun. Lah kurang midang, kurang midang. Rada aleman Mas, monggo cakepanipun dipun puas kranten niku nggih runtah nunu. Nggih. Wonten tanggal kali bau Mas. Berarti dilarang gandrung toh? Dilarang. Karena niki jelas nungkak krami islami. Nggih. Oh nggih. Ya man makah pun Sabar kan tarik betul
Nggih sampun matur sembah nuwun nggih. Paringipun wekdal panjenenganipun Mazda kula namung paring donga pangestu lan mugi-mugi panjenengan inggihipun manggung wonten ing wongkon Nuswantara saged kagem patuladan ing dalang maestro ingkang sak lajengipun. Amin. Nggih matur sembah nuwun awit pandonganipun lan matur sembah nuwun awit sampun kersa dana semanten wonten ing pagelaran dalu punika. Nggih kula niki wanawan nderek gladi wanuh kula niki tesih belajaran kirang dereng enten apa-apane menawi kalih dalang-dalang senior sanesipun. Nggih, monggo, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo. Ngatos-atos menawi nggih. Nggih, dalane rumpel. Ha iki ngene Mbah Seono. Pripun? Panjenengan lenggah Mbak Tatin Jumeneng. Ha iki men ngat apa minangkani pamundutan. Jadi men Mbak Tatin mengko dikancani karo kanca-kanca saka Maranggono ngaten. Iya. Lah niki kok kon lungguh iki piye? Hah? Eh, ngadeg kon lingguh, bahkan lingguh tok lingguwi. Ayo. Ayo Mbak Tatin iki men yo ngilangkani pamungutan. Mas Seono duduk. Oh iya. Ben kowe iki ketok sumunar nek ketok ijen piye lho. Ayo tetep cantik. Ayo percaya aku, Tik. Para penonton sing nyawang mrene kabeh, nyawang nonton obyek besar. Obyek besar endi? Eh? Yo. Yang besar mana? Sing endi to kae kira-kira ya? Ayo sing cetha. Ya wis ya, ah iki ana pamungutan. Gubuk asmara kala wau. Nggih. Oleh kembang rawe sing pundi sak sing arep dipilih mengko men di apa Pak dipilih. Nggih, Pak Aceh diwau nggih nyuwun apa? Lali janjine. Oh iya. Kali. Nggih. Engkang pundi kalian sinten monggo? Kali Dik Mega ben dikancani. Okay. Yo Mas, seperti Mas sing selendro Mas. Mbak Tatin, wilujeng dalu Mazda. Sekedap, nyuwun atur sekedap. Nggih, pripun, Mbah? Menika wonten pengumuman. Tolong dipindah mobil putih. Putih nggih, ampun Abang, nggih. Putih nggih. AA 188 Mas Moko, mobile Mas Moko. Merah. Brick. Brio. Brio. Brick. Sama cara iki ana jentite merah AD 9452 YT nggih arep gone pesenggene karo Mbak Niken karo gone Pak Moko kabeh nang kene arep ngelih kepiye lha nggih pripun dadine sing asing medal ngentosi tekan sesuk-esuk yo ras sok mben sok mben nggih menika kagunganipun para wiyaga kalian sinden nggo sebentar nggih tadi sabar kantenan iki tesih wonten panggung niki kan ben do dina nggih nggih ora ganti katrok sik kok nggih nggih wilujeng dalu iki Dik Mega lu alus ngene iki ora kaya Mbak Tatin cendalu segalake ra sebuah yo watake wong iki dhewe-dhewe kok dipadake oh iki sampean iki yo nek karo aku sia-sia ngono kuwi salahe urung sida apa-apa kok iringane wis mentok-mentok gundul-gundul lha iki mau ora kok iki mau kan aku yo apik toh tetep wae galak karo aku sampean salahe kok yo aku tergantung mungsuhnya jajal nek aku karo Mbak Mika tetep halus ya Mbak Mika ya. Eh Mbak, aku ki harus sampean ki ya wis halus. Sampean, aku halus lho harus sampean. Ya halus. Halus iso ra, yuk baleni kecak iki halus. Ndak wegah. Lah piye? Lah wis lali kok. Mbak Mega, enjeh pripun? Mboten kesel napa? Nggih ngeten niki alhamdulillah mboten bobrok. Wau bar lomba karawitan putri nggih. Alhamdulillah Gunung Kidul juara 2. Juara 2 Gunung Kidul juara 1 Bantul. Wah luar biasa Bantul. Iya, terus mung suwe kanca ansor laras. Iya, mung suwe saras. Nggih, gleleng banget iki. Iya. Nggih. Monggo ajeng nembang napa menika? Nggih, mau nggih wonten pamundutan saking Ibu Kantin kula SMP Negeri 1 Ponjong. Oh nggih. Sok gratis ya aku e.
Iki Mbak Mega iki ya selain nyinden ya wingi nari bareng ketemu nang Monumen 1 Maret ya. Nggih, Mbak. Jatel. Sebelane nek nang Jawa ya pangling aku kok kaya anu. Nganu sapa ora? Endi to Mbak Tatin? Kae lho nok, endi to kae? Lho kok malah beda iki? Beda piye kok saya galak? Kaya gupola ngono. Ya ora. Aku tetap cantik lah. Dadi kan pakai ini, pakai gelungan sama enggak tetap cantik kan? Iya. Leng gelung. Ngapa ta? Ora apa-apa. Wis sampean sare bae nang kono wis bubukan kene. Ya. Monggo nyul lagu napa Bu Katin? Oh niku wau lali janjine Mbak Sami kalian. Oh berarti meniku mawon napa pripun? Heeh. Ning nganggo bawa men rasane iki ya. Oh nggih. Komplit lah ana ngono. Iya. Ini kau sing gender anyar mana? Mas Hayu. Siapa namanya? Mas Hayu. Hayu. Mas Hayu. Hayu. Mas Hayu. Lanang Hayu itu bilang ini. Yo lanang kok. Lanang apa wedok? Yo bukteke. Hah? Mas nek nentengnya sing seru ya. Ayo Mbak Mega dulu. Apa Mbak? Sabar toh ah. Seorang ketake ngono ku abandemmu. Lah iki ki lho dogok les gek wis. Mosok iki kupinge lagi ngrungokke nada gamelan ya, sabar ya, ya. Inno minggu ayo aku arep delok orang-orang delok sampean aku ki aku orang delok Mega. Memang aku sing nembang kok madhepe debok terus saiki gawe Mega sing nembang kok madhepe rene. Aku madhep rono ki mergo angger sampean nembang stok galaki. Ora tekne paling tegangane dadi pira mau? 250. Dadi madhepe rene. Aku ki asine alus sampean wae sing galak aku. Aku ki bisa alus bisa. Lha aluse yo meng formalitas asline galak. Iya ta? Ora ngerti kok ngomong. Asline koyo buta kodhok mbetak tok. Ora ya, iki sing ngendangi ngerti asliku, kae sing drama ya ngerti, kae sing demo ya ngerti ya. Wis nyatake dhewe jare. Aku kalem to, Mas. Ya. Kalem-kalem bringas. Oh, ngawur. Sapa sing muni mau? Oh, ayo Mbak Mega rasa dirungokke. Anane pi jarasa maya ngro dalang kok galak. Aku tergantung ke dalange lho, aku mbiyen swargi Pak Senowe tetep galak apa meneh. Lah iya, apa meneh saiki. Lah iya mulane. Wong cilik kok tak no. Nek aku cek tepo-tepo. Sampeyan aja ngomongke aja ngelokke cilik lho. Lah ngapa? Oh cilik iso. Cilik iso gawe cah cilik. Ya ora le ngono. Lah kok aja arep dudut keris barang iki ngapa? Tak benake iki lho tak golendel-lende men ora. Kok gayane ra umum. Heeh ya. Pacarmu ta? Heeh. Selange ra trimo. Langsung muni ho. Kono ora gelem ngakoni ya.
ngerti wae wong lenang pesef. Oke, Mas. SMP iki rasa pacaran sik sing do sekolah sing pinter sik, ya. Nggih, pacaran iki minggi sampingan ngoten lho. Oh, tinggal semangat ngono. Iki mbelani aku. Iya, anggere aja kebablasan ya. Iki mbelani aku. Nek padane arek ciuman nanggo HP wae aja langsung. Baik, aku tahu ngono kuwi dikonangi kaya wong kentir ngono. Durung entuk, iso nek wis nikah wi entuk ya. Malah kisinan dhewe aku. Kaya wong kentir ngono jare. Nah. Aku ndisik ngeguyu plankton nggon SpongeBob. Wah, bojo kok komputer. Saiki aku nyatake dhewe. Bojomu komputer ta? Ora ngono kan, ming isone lewat HP to. Ya ora apa-apa, ngono iki menjaga ben tidak terjadi hal-hal yang diinginkan. Ya wis kayak bawa wae. Lah gelem. Pinter. Golek alasan. Ngandaran angin duka ganti Mbak Tatin ganti kan bawa alah gari-gari dewe kayak aku mau-mau cisan weng aku rak sampean kudu sampean Mas Kimpul pas ke ya Mas gongki ukurannya kudu gede. Ora ono sing cilik. Lah ya ora ono makane sampean, aku sing tak pilih sampean. Putre do jagur aku kabeh ya. Baik. Kok ya ya ya. Aku ya. Yeah. Aku wis ora pernah
Nang piye lho nek ana karaktere dhewe-dhewe. Jadi sinden kono sing karaktere suarane alus, ana sing larasane cetha, ana sing nek sampean iki karaktere nembang kowe galak apa meneh omongan. Ya ora apa-apa kowe berarti wis menjadi ciri khas gue. Lah ya mulane aku lak meng ngomong. Ngomong-ngomong ya ento. Ya delok-delok wong ki nek sampean galak iki wong sing pancen ndablek tenan. Saiki aku ora ndablek kok sampean. Lah ngapa? Wedi apa? Ya ora le ngono. Lah piye? Ya jenenge nek dalang itu harus menerima semua karakter dari apa jenenge pelawak maupun sinden yang berhadapan dengan you. Kan ini wataknya sendiri, ini wataknya sendiri, ini juga sendiri, saya juga sendiri. Lah iya, nek kamu harus bisa. Bukan kuwi, bukan soal kuwi, aku wis nampa kuwi. Le sampean kebangetan ngelokne iku lho. Ngelokke apa ta aku? Lah bocah cilik medikil. Lah cilik ora? Heeh. Neng aku ra trimo arep kowe iki nyata. Ra trimo piye arek gelut apa piye? Lah ya ora masalah. Ayo. Ya, kowe isar panduwur. Isar panduwur. Mbak, nek kalian dalang niku arek eleke kaya ngene iki. Lah nek niki bagus kaya Iris, anu eleke ngene kok diajeni, Mbak. Oh, diajeni. Leng ajeni piye? Oh, carane ngono kuwi. Iki bilani aku. Diajeni, Mas. So. Gak mau. Duh, nyubuk barang. Pak lap. Nek carane ngajeni. Nek iki mbelani aku. Mbelani kok pacarmu. Nek ora. Ya ora ngono nek nang panggung. Ya mboten kan jenengan Tante Siwa pun gadah simbah Tante Uyut. Tante Siwa maksud lo. Tante Siwa iki mbok de ngono wae. Mbok de pun gadah tante simbah Uyut. Kayak niki lah sakake to, Mbak. Heeh, sakake terus dikon kon ngemiki piye? Hah? Lah mangke Mbah Uyut ge sakake niku. Ega. Arep mbelane aku. Mbelane aku digalaki iki. Lah nggih. Ya ngopo ning kono wae? Ning kene, ning kene. Enggak. Ono PN. Aku wis duwe sing luwih cilik. Mung gawe kene kowe aja cerak-cerak kuwi. Ya ben apa ta? Aku wong bermasalah karo aku e. Ya wis disekat ngene, sekat kret. Mesakne si wong. Apa sih? Cilik ngene tekan. Yo. Sepiro nadane? Ngene. Yo aja ditindingi, aja ditindingi, aja ditindingi. Sakmene ya aku gak. Pak boikot, Pak boikot ora entuk nggowo gender. Iki jatahe sama ta aku? Nggih. Sampean wis. Sak karemu waton mlebu, mlebu luweh ora luweh. Ah wis kaya ngono. Kek kuku sing dupa kemulan. Are kemulan. Kumelon. Oh. Kemelon. Jan-jane kowe ning. Ning roh kuwi kudu kresek. Endi bayare lak wis ngewangi kowe to? Heh? Endi? Apa? Aku lak wis ngewangi kowe. Iya nya. Oh, tenangane iki nek ngewangi ngono dikeke duwe. Dikeke ya wis nyoba bali ya rono kudu kresek. Lah, iki apa iki? Ora nututup ngene iki aja ndelok kuwi. Wis bali. Wis ngewangi. Salaman se. Wah. Mbok yo ngono. Tenanan lho iki ora. Nggih, matur suwun. Matur nuwun. Iya. Kur dikeki 50 wae kok le. Wah, pengen ngono. Aku cek duwe akeh ya, Mbah ya. Nang kono mau ana sak juta. Ning urung komplit. Makane rene njaluk komplite wis ngono wae. Ning Mbak menawa berdoa semoga mendapatkan yang saya inginkan. Halo. Ayo masuk. Wis ngono kuwi kok sapa kuwi iki dalang. Piye to malah ngadep rene? Malik. Iya, heeh Mbak Sono.
wis wayahe berdiri, Mbah. Ya nangene-nangene to risi e. Nangene. Mbok ya ngono. Ngene risi e, Tin. Lah ning ngisor mosok ya ora di ngono lah saya medhun, lah makane diunggahke. Iyo. Kok le nyeluki klewoh. Peloh. Basar ngatek kok peloh ngono lho. Ayo, niki kaya kayu. Lah nek ngadeg ketok cilik, mbasan turu ketok gedhe. Kwalik niku asine kan nek turu ngono ketok cilik, mbasan diteke ketok gedhe donge. Ning wong iki kwalik. Piye kwalik piye? Ning ngisor morak ketok gedhe to, mbasan ngadeg peloh ngono ya. Ha cilik peloh kae engko anggere digip ra yo. Nek digip terus ngapa? Ya ben mari le ke sleyo. Yo jejeg. Iya. Ya ini iki nek jak omongan kok ngono ke ora apik. Si menika sampun napa malih? Iki frahmene sumintene dan mau dereng dipinangkani. Wah, frahmen barang. Wah nganggo wis. Ha iki wis lunas ya. Kada oba-oba wae. Ya ra apa sing penting kabeh do seneng nggih. Nggih. Aja do gelut lho ya. Aja do gelut. Sa. Ko nek nang omah gelut ya. Ra apa sendek lho. Kaya karo anake. Heeh, fragmen suminten eta. Ya dituthuk-tuthuk, kotok-kotok. Nuwun baru biasa. Wah, gak disiarke to. Tuan wis to nilai tak buka. Wis kono. Wis ora ora sido siarke, wis. Wis gak disiarke. Nuwun baru biasa. Eh, neng apa kok nuwun? Ayo cekap semanten, wassalamualaikum. Iya, matur nuwun. Ayo. Piye iki? Iki wis. Lah iso sampean kek. Iki dalange ketoprak rasib iki. Lah aku kan yo kudu basic dalang ketoprak, ya wis. Sin, Mas. Apa? Wis tuwa elek. Ngopo e? Wis tenanan aku wis tenanan lho. Ya engko sik urung-urung tenis. Lah ya ora gendang dimulai yo. Bang, ngono kae. Ya push up sik. Hah? Push up. Aku mah nek mengkurep. Lah ngopo? Aku set up ae. Piye nek set up? Nek set up ki mlumah. Oh. Nek push up. Dengkeng. Dengkeng ki rak kene. Ha iya. Wis dimulai serius. Iya. Ki dapak kualus. Hmm. Sakarmu sak metumu. Eh, ya. Sama temu. Ayo sak kuat kok. Ten Mas Brata. Ki ora ana wong kok kono swara ki demit ngendi? Semene gedene. Panjenengan menika mboten semerep kalian kula menapa? Oh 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 oh. Oh oh oh. Makne dole. Ten Mas, panjenengan kula antu-antu kawit wau lho, kok mboten rawuh-rawuh. Kowe iki sapa to? Kok urung-urung. Panjenengan lali kalian kula? Aku ora teges lali nanging aku pancen durung tepung karo kowe. Perkenalkan. Wah. Kok sapa le muni gatot? Eh, tidak. Oh, tidak. Nami kula Salaman. Su. Tilokne. Engko dadi loro. Rapa? Lah nek niroke wis cobanen. Su. Su. Pak, intonasine aja ngono, aja langsung entek. Kepiye to? Su. Cek koma. Su. Su. Kuwi intonasine wis titik. Su. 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 Min. Min. No. Ya. Suminten. Nami kula Suminten. Oh, dadi sing jenenge Suminten ki kowe to? Injih. Oh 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 makne dole. Pe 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 pe. Panjenengan menika ajeng kula apa jenenge? Kandhani. Apa ta nek dikandhani iki apa jenenge? Ya kowe kuwi wae.
Iki ngene ya. Sejatosi pekosek rasa omong meneng. Oh iya, aku tak meneng. Sejatosi pon. Kok eh? Eh? Sing dimatke iki raine kok ngendi-ngendi? Lah raine ngendi-ngendi kok yoan. Iki dalange kok melu-melu iki. Yo dalang ketoprak iki menang rebolan. Sing ngadepe rono. Ya. Apa ta apa? Kula menika sejatosipun tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Panjenengan masuk angin apa? Ora ana wong injen kok mutah. Aku ki ngeprekne iki lho Mas Jan Mas. Aja kaya ngono ya, Den. Lah terus? Kaya ngene wae. Aku kuwi jengkar saka Kadipaten Trenggalek kuwi mergo aku arep didhawuhke karo kowe ning Trenggalek jawabmu. Mula sapa kuwi? Oi, lalalalala. Kok malah kok cakil. Mula aku ditundung Kanjeng Rama nganti gedarang-gedarang. Ora usah kakehan guneman. Wah, lha ora omong. Iki anane anane mung ho-o, iya dan oke. Ya wis nek ngono aku gelem wae. Ya ya. Heeh, ya. Ya wis dadi. Iki anu padahal aku comel awak gelem ora ta iki jane. Wah, ya wis. Lah ya sak karepe sampean aku main comel-melu. Kok njur sak karemu ke kepiye? Aku kan marep rene wis ora ndelok-ndelok. Aja ya. Aku gelem. Ya aku ya ora gelem. Ya ya. Nang ndi? Makan. Aja kaya ngono. Aku kuwi wis panjenengan nak capek to kula pijeti terus kula elus-elus. Pengen kajengan panjenengan bubuk. Nek jenengan wis bubuk tak keloni. Malah guyu. Ndang. Aku padu tenan iki kok ngule. Lah piye to? Ah bojoku nginceng wae. Iki aku golek nafkah. Ora sendhe dang gegas bojone sing nang omah. Aku ya duwe bojone ora tak gegas. Oke. Okay. Oh, ngono ta. Adanya di sini cuma aku dan kamu. Oh, gitu. Aku sayang sama kamu. I love you. I love you too. Ayo, kita married to kidul. Pita. Den Mas. Aja ya. Eling ya Den ya. Enggak. Kok ki wanita putrane warok. Ini mbok ra kaya ngene sini-sini to. Kudune sing isini-sini iki mentrok lho. Eh, iki mentrok tau tak sepoti. Kono gak arep radio nekke, gak iki ngaku. Aja ya. Aku wis ndek pacangan dhewe cempluk Warsiah. Ora peduli. Anane aku mung tresno karo jenengan. Atiku. Atiku, atimu, atiku, atimu, atiku, atimu dadi siji. Kok nggonku ra tekan-tekan ya. Lah piye, mbok ditekanke? Entuk tak wales. Entuk monggo. Yes. Pengen. Yo, sing delok bojone sing delok. Wis meneng wae to. Yo. Yen ngono. Piye ta? Kemunggahan yo. Purun nggih, Den Mas. Ora, aku ora gelem. Kok purun? Tidak. Ibarat panganan aku cicipono dhisik. Oh. Mau ya? Yo sak durunge cicipi aku tak mimik sik. Oh, boleh silakan mau yang mana? Waduh. Ngapa? Bandule gede banget. Ora ya iki cilik biasanya luwih gede. Oh, beras kuwi lho Mas ora ana. Aku ora ana. Ya iki nang tangga dhewe bojoku nginceng. Aja ya. Mas dicinteng ke Mas. Kowe arep ngopo? Arep cincing. Cincing jenengan sing delok. Lah kowe mau mbok dicincike Mas. Rina wangi. Dadi ati. Eling yo aja kaya ngono to. Piye to? Aku wis eling lho Den Mas. Kabelku wis bundet. Mengko tak luruske ndi to kabele sing bengi-bengi wae. Jarane kabele bundet tak benake to. Eling yo Den, kowe iki sak jenenge wanita mbok aja kaya ngono.
Terus ngapa nek wanita? Wanita iki anane jodoh karo pria. Dadi nang kene anane wanita karo pria, ya ayo jejedoan. Ngono. Cacakmu kuwi ora bener. Manpo. Lah yo kesetrum dadi uwek. Mindra. Kayung yun. Ngapa ta? Kok dredet. Nahan mic sing siji. Loh, sing siji endi? Ketoke mung dhewe siji lho. Lah sing siji endi? Oke. Ndi, iki mikku. Mikmu ndi mikmu? Aku mbok ijolan mik e. Ya mah kenamu ana kabele ndak marahi. Aja kaya ngono to. Eling ya. Eling. Biyen kowe dodo sego kucing. Ala. Dek. Ayo, aku digandrung cepet. Aja kaya ngono to. Lah, aku ki asam urat. Rana ya Subroto. Den Mas. Apa? Asam urat rak sikile. Nek liyane rak ora ta? Liyane. Liyane sok kram. Terus ya ora apa-apa sepenting jenengan gelem sik karo aku ya. Ya wis saiki ngono. Yen nyoto suaramu kuwi iso mlebu ning atiku tak tampa. Ya iki lak yen ora nganti iso mlebu ning atiku aku sing mlebu ning gonmu ya. Aku gelem banget. Aku gemang. Bojoku kalau merilik. Alah ngrasa ngamatke bojone to. Iya iya. Maaf ya, Ma. Tekan ngendi ora? Sak karepku ya. Ora apa-apa wong edan kok. Kayung yon. Apa to ana apa ne to? Kaya ngantuk eh. Marang. Arep bobo. Ya ya. Ya. Ayo. Lumayan lah. Lumayan piye? Aja kaya ngono to. Aku ki tak rewangi tak. Hei, dolen ora.